tekan ning kuping angger wayah wengi mong celok-celok bapake kepengin digendong ambit dialas-alas kekering sadar boyo eling ramasane bakat pancal toli dadi korbane mas koyo kepecutan lungamu wis suwe ra ono kabar ono niku kuwatir wedi salah pikir opo kowe ning kono wis ono sing nyanding mas opo pancen mati rasa pamitmu biyen lunga mung sedelo opo kowe ra krasa anakmu iki loro
Minggu esuk atus mrebut gas tipis ning resepsimu nyekseni ijab kabul kowe robojomu statusku mbiyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmanan. Nah, iki Ya, ya ini seriti sambilo Kak. bae. Asoy. Mangan daging sapi karo maca Quran. Terus Tak kira dirapit jebol tamu undangan. oh, Mas. Rasane bingung isih ra percaya telung sasi wingi aku isih pacarmu sebab saiki ana wong liya rasa sedih pengen nangis tapi kok wagu awale indah kini berantakan kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan aku ngerti yen atiku mung monggo rekreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar
Adanya permusika. Ku pandang-pandang adik dari seberang, cantik juga rupamu sungguh menawan. Bolehkah abang bertanya, apa adik ada yang punya? Jika belum, ku ingin nyatakan cinta. Jauh sungguh
pertemuan tiba. Ku coba pertahankan, namun sebenarnya
rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso rasa kudu nganggo maju duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku
kapan-kapan. Dipikir sih, egone wong tua bos. Oh iya. Apa meneh lagu iki? Ayo, kaya lagu ini lho. Kayak kisahku. Alah, meneh kabeh kisahmu kabeh. Sabar ya, Nak. Yen pancen kudu pisah, aja nganti ana dadi korban berjuang ninggalan dhewean. Ora ana sing njaluk dilahirke, nang keluarga sing kaya ngene, tak tampa panane kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire, kudu iso kuat dalungane. Marga rati sangga wong tuwane, kudu iso ngadeg dhewe, ra ono cekelane. Ngene menana sing rusak omahe, ora ono sing njaluk dilahirke. Nang keluarga sing kaya ngene, tak tampa apa anane kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire, kudu iso kuat galungane. Marga rati sangga wong tuwane, kudu iso ngadeg dhewe, ra ono cekelane. Ngene men anak sing rusak omahe, ngene men anak sing rusak omahe. Aku pancen wong randuwe, Isin. jare simbok aku sing ayu dhewe. Ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rabi wae. Aku rabi, aku kenal cowok, Terus. kenal cowok irunge rada sempok. Setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek lombok. Apa? Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya, kayak artis yang turun dari sedan. Makasih ya. Aku pusing karena selalu mikirin, Makasih. ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku
potret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, menghisap sabu larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, membajak lagu larangan negara. anu mulai oke-oke. Kali rangga sabu Kak. Penting joget, ayo. Apa ini kan? 1, 2, 1, 2, kanan, kiri, mundur. Tresna awren. Aku pancen wong randuwe, jare simbok aku sing ayu dhewe. Ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal Jawa, irunge rada sempok. Setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya, kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite, menek tower sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerine tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak polisi, dikebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, utau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu larangan negara. Gila gigi nyanyi soro ya Mas. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab satia, aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Roman. Sampun boten enten tenagane, damel ngimbangi liyane, sing ketok enak uripe. Kadang kepitek klaran, ngempet dadi tangisan, rodong panguripan, bakale muteran nanging mbuh kapan.
ini kan boten mawon. Roh. Roda itu pasti berputar. Ora rondo panguripan mau. Kenapa wong kere selalu dicampakan? Menggigit hatiku aja remuk kau abaikan. Tahunan kepikiran selalu terbayang-bayang. Meski disepelekan ku coba mengusahakan. Romos bene ku berjuang, cintaku takkan pernah lakang. Kowe tetap tak sanding, rasaku tak berpaling. Aku tiada tanding, ku pastikan happy ending. Aku pancen ora sampun
sing wingi oh wingi kudu wong liya ning buri wis nguwatke ati ngapurane sayang ora tak baleni warani atimu sing suci
bareng nyawiji kaya wingi wayangan kang redup ra ilang saka pikiranku wis tak lali-lali nyatane ora bisa lali tansah kelingan semu panumal saka ing pandulu indah pasuryanmu sliramu jajan to
Jam 11 bengi aku mbok tinggalno, mbok tolak tanpa sebab sing pasti nglareni.
Bubuk isi